Ageng Busana Kanalindran kasatriyan ing Raja Majapahit. Lajeng manca Asabra Suta orang nggih samara cukup semono dawuh. Timbalan Thomas Prabu Gondo ikut kali kibat-kibat sebelum kasbatan iya lagi sebelum kalau kamu tapi mesinnya aku ditolong ini kenapa kok kembali ya Rabu kan wis kawitas anane si Prabu Kala Pragodo. Kuwi caraku yang dalam juga pateni. Kuwi yang ngomong cepat. Ayo diri samaran kuna. Tawanan sing tak cekel gori diri samaran bakal tak mulyake tak kepenak abdi. Selamat batinku kalau Pragodo. Loh, sesuai aku iki prajurit. Aku kelani tenang Bapak. Saya tak takon kelawan Sriramu. Ya, tiba-tiba sebelum nalikane ana srentar isor ning Majapahit satu rekor kraton disamarkan. Pancen tak akon iki pancen kamu cak sono. Yang mestinya jadi beban untuk sama itu tekan mati. Ini tak kok. Kok percaya Aku nggak bisa ini. Nggak bisa. Jadi berarti sabun yang tua oleh Majapahit tak lamun bisa metak melawan janggani si kalau Pragodo. Soal. Gini mas kerajaan kulon perbuatan kiat udah pada emosi banget mas dan menurut setiap yang saudaranya aku tak cukup aku mandat dari saudara kira kowe juga kalau di baju kayak gini kowe tak penake gini motor nuwun sangat
ora bisa jroning wirana. Karena kula Allah tekad purpo menjadi samaran. Jadi kalau kamu kepingin ngabukti wonten ing diri samaran, Ada diri samaran. dia Aku purpo sepatu. kula sampun ditunggu kalian Mas Prabu. Itu juga saudara. Kula sipun Mas. ye Lajeng kula nggih boten liyan. Laju. Dia akan dikabul. Aku waktu itu aku sadar. dibagi 10 mengko yen kono ibane rakamu Prabu Brawijaya aja wasma aja watil ana Prabu Pragoto uripmu bakal tak kepengake Siapa sebenarnya? ora kene to Prabu Pragoto bakal ninggake kan sapa kae rame Sedang menikah. Ya, rakun di sawaran ada tono tamu sing model kepiye ora lho. Kok Ratu, nggih. Sampun barang sakit ngerti lek ada buah sakit sapa ngendi? saka kabur kangenan. Kok kabulangan. Iki ae. Lan gombes. Ayo, ayo apa? Nah, ini batu nentek, gak ada kelas. Prabu Walang Sangit. Iya kepiye? Pakai sapa? Ayo gombes. Aja nung, ngasih bis. Ikis ya. Kowe rene arep jaluk kraton sing samaran. Ya, Yo, kae kan. ora yo wis ora yo kene ae. Ora apa. Jaluk kraton mojo. Apa iki diri samaran? Kowe ora jaluk kraton sing samaran. Waton kuwi bisa ngruwat kahanane Prabu Pragoto. Lagi. Ayo, dipati selesai. Paling. Apa? Ngene. Oh. Oh. Ada disakitan kok gak dipilolo. Loh. Iki orang ngomel. Aku cuma mau ngene kabeh kok ora nek tanggapan liya. Kalau Pragoto, Aja wae. janjane kowe iki sapa? Prabu Pragoto sing mandikane nek kraton sing samaran. Ngomong terus terang, Yen aku ora duwe tak utang nek apa kali anak-anak. kok ora kok aku gelem Yo, wis.
Kalau maksud ajaran dinane iki kowe kudu sumingkir kalau maksud sumingkir akan gelem wakil ke gelem rumat ruwak ruwak ragane Prabu Kalaprakoto. Nah, kudu jarang kok ngluwat. Jaluk diluwat. Jaluk diluwat. Yang melakukannya gak bener kudu diluwat. Kalau maksud Ajaran cukup diluwatan. Wayang sak kulite. Cukup wayang. Kulite kulit apa? Kulit duren. Juga juga wayang sak kulite. Jangan lupa. Juga wayang sak kulite. Kenyek. Mas, bagian kebusiran. Bagian kebusiran itu. Amalan itu. Bagian kebusiran. Kok ngentut. Cuma tuh kowe karena bukan jamu. Sang Prabu Wanasangit lan Pati Kasucis sanajan sampean maca sedaya itu pola tarik corona bodoh bakal lali kalau sampean. Dalek maca antek ping 7 tanggapan ning ndi? Besoknya to. Iki ya lo berarti iki kudune di luar. Dua wayang sak kulite. Kagak wayang. Kakang Sabdo Palem lan Kakang Moyo Trigong ngiki lho sing gak karepake. Kudu permen kok dipangan. Kamu tuh itu bukan coklat, itu dijual, pokok. Itu oke. Nah. Suwana. Bukan itu. Kepilih penuh. Terus rasa bercuma wes. Golak. Iki lho Kakang Palaman ayo bergeser kakang. Disuruh mengikuti
Dulu. Dari waktu. Nih. Oh, iki. Oh, iki baru tahu gue. Jebule kalau godo mau warnane pemain dulu godo si kuning. Layak lo coba jadi utran-utran. Kan yang senau. Sinuwun. Wes saiki ngene, sing dadi ratu aku. Gandeng wonten ing di samaran iki suwung. Nah, rek ning ngono kene iki ana salah siji ning dipati. Dijaluk pertimbangan kepiye munggo sing penemune dipati mau. Iya. Mas. Mas. Apa ini Mas? Sisi. Kalau berapa krim kali ini, usah kopiah. Cinamu, Aku ratu. Nek ora duwe kraton, rasa suka. balang sangit. Oh, Prabu Walang Sangit. Nek kraton iki suwung, wedok-wedokan iki mangkrak. Nganggo iki. Selasa kudu dibutuhne iki. Terus, Tapi apa dibutuh ini Gajai? Aku yo butuh. besok kamu mau benar. Bedak pojok boleh putri ini bener. Nek nek stok kowe wegah. Lu bisa pakai apa? Dandanan. Ya mulai diketok dibantul kontak. Ora bakal dikumpulna nek jalan. Ya sang Prabu Walang Sangit. Ya kepiye? Ya wis manggake panjenengan sing bawa sesuk. Tapi yang mau setuju ya kamu tadi orang ini. Ya, Yang gue lapis polisi itu udah tidak turun ini. Boleh kemudian sama di bangun terus beritaku. Lu Kaya batang kucing kesuwenen kaleh. Aku tuntun. Wajib ya, kagak lah. oh, aku tidak ada pasti di sini. Oh, Diki, berikut sang Prabu Walang Sangit. Kepiye rasamu? Lucu dari ini. Enak. Wah, lu. Rindu anak Aku nih. Ya, wis mulai iki. tuh. Ratu. Aku bukan. Iya kan ya. No ini yang ada. Rana. Ayo. Kemarin ditapan iki gowo. Pate. Kamu, Senang hatimu. Iki pangku iki. Budak. Sopo meneh. Ora tamu. Rawani. Tambah salum pintekno. Aku ben mangku lek rawani yang mangku. Ayo mangku oleh wani. Wes cakar raimu. Cakar gak. Aku tidak dijepreti. Berarti Oh, Gak ngerti. maksudmu ngene. Disuruh ngelundung gitu dekat. Kuwi apa? Kuwi apa? Jajare Kok guyu? Dengan bayi. Belajar. Lho jauh kan Mas iki sing sitok kok kaya cem. bate iki. Sing
Sing sitok kaya jerangkong, sitok kaya uceng. Monggo, masuk. Tekan kapulung nek. Kapulung nek. Yen ora pangling wong Majapahit iki. Brawijaya. Ratu. Jangan Ya gini wis ora aku. Ya nek aku iki. Aku iki wong ngerti sadurunge ngarah. Yo kalah santen yang kental. Mula aja kaget wong. Yen aku iki wong witeksa sugih. Kula saka kuwi akar suwita iki. Aduh, suwita musuh tandak kene. Aja suwita. Bepene isu bendel. derek sampean niku lho Pak Jenderal. Coba iki. Wah, tapi kowe iki kita kali ini kan derek. Coba kowe. Wis apa? Bagus ya. Cake ini masih paling cantik mungkin. Kayak dia bocah. Coba jenengmu. Jenengmu siapa jenengmu? Ya telepon aku tak WA. Iki paut kelas 6. Tahu kok kelas ini. Mau besi apa kau? Nah, Udah ini. Berbicara. Ya kok usung-usung orang sampai ini orang ini. Usung-usung kuwi sih kita ora cekak kabeh iki. Kabeh kabeh dadi suwita.